Jenengan mau ngendikane Bu Wajina lah sing teko malah iwak pe. Ki jeru lho. Iwak pe apa enek sing ngerokne? Oh, enek hiu terdampar, hiu terdampar. Lah niki rak kaya hiu tutul. Wong sing SMS e Wajina sing teko Wakijo. Nggih, rati mriko ben rada padang. Alah alah alah. Aduh. Alah. Alah. Wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Wilujeng dalu. Kula jan wis kula dhewe kaget kok. Kula niki wau nembe dadi rebutan kok. Aku lek nang pinggir segara, lha kok digawa perahu nengah to. Dinggo napa? Are dinggo tumbal. Kula kene nek dinggo jangkar. Bancakan ning kono aku, Mas. Tenan aku. Lah niki piantun sami geger bareng munggah kuwi jane sinden kondi. Lah nggih sakniki nek ngendikane wae Bu Wajinah. Lah bareng golek dalan nek sing mriksane iki do gila. Lah nggih tau irunge do ditutupi iki ngopo? Lah wong sinden ambune oli tok. Panjenengan aku nyambi kernet lho kok so. Kebangetan sinden kok mambu oli. Minyake apa? Pirang-pirang dina paling kok cerli. Apa? Minyak kok cerli. Cerli to kok. Malah cerli. Wajan wis. Dek dalu kali Pak Bupati Sragen, Pak Untung. Wajanmu. Dalu niki ndereke sampean. Nggih, wajan kalunge. Kalunge rantene kirik. Mekaten nek rantai jangkar kapal. Percondone ngancan niki wis ora nyakot ngenten kok. Nggih pun anu. Edan nganggo kaos ireng. Nah niku genah nek adem, Mbah. Soale rangkepan kaos. Sinden iki klambine rawang-rawange ra kaosan ireng, kowe kok nganggo kaos ireng. Sumpah sing nganggo kaos ireng iki sapa to, Mas? Ora aku ireng nganggo. Oh mboten kok, Mbak Cange. Lah pripun? Lah napa niku? Kulite. Arek lone kulite ireng nek sing kaosan sing bangeten men kulite. Nek kaos sikile niku lho nek gemla, sikile nek ge mlaku iso mak gramah-gramah. Lah kok kaya kepiting ya. Ngono, sikile niku lho kaya rajungan. Tepangno. Sugeng dalu. Sugeng dalu nuwun sewu nderek tepang. Nami kula. Jenengan nderek tepang napa nderek abae? Digenahke lho. Genahke syukur. Anu pokoke wis melu sapa-sapa lah. Pripun? Kok janjian nek endok piye to? Ngene iki rung genah dhewe sendol. Iki cerdas. Dalang cerdas mesti kowe dibantah. Cerdas sapa? Cerdas sapa ngono kuwi? Cerdas ku tegese encer gondas. Das ngono. Kuping kuwi penyakit. Beda kaya kowe iki rak kembar cangkemmu jembar ngono lho. Kenalno jenengmu sapa? Dipun tepangaken. Nggih, nami kula menawi dalu ngaten menika. Nggih, dalu sinten? Endang Kulino Dimangsa. Endang Kulino. Mengke sik to? Ha. Nek asma kok dalu. Lah napa enten asma sing siang? Siang enten. Sinten? Sandirana. Alah, Sandirana to. Bayop. Pangkle. Muni ngene iso mecahke kuping. Jebul iki to sing digepuki ning Taman Kartini. Ora mbayar kae. Aku nyopet golane mbokmu ngono. Walah. Sandirana riyen rak dagelane Wahyu Budaya ten mriki lho arise mboten elok. Hebat. Saniki jangger niki. Saniki pun mboten, Mas. Kula saniki nggih ngenteni nyinden. Oh. Nyinden brangan. Nyindeni wong golek iwak. Nyindeni wong golek iwak. Kok Endang Kulino Dimangsa sing mangsa kowe iki sapa? Sinten arep gelem sinten mangsa njenengan? Yoga-yogane. Ah ya ora mungkin. Ah nek mendem kulangin ini sih dia nyepai uang mendem kok.
Lah nek ra mendem yo kolu. Berarti bahasane siwa. Sing tedas-tedas. Macan. Kae rambuté entek rek mergo mok krawuki to. Penyenengan men nyenyak kali kula lho. Ya go penyenengan iki dadi korbanku kabeh lho. Lah. Napa nggih? Mas Amino. Mas Mangun. Putra pinter karo Mas Amino. Mas Amino niku ndi anak telu ki ra nek ndase kabeh. Lho. Mosok elek-elekan yo ra enak. Les namanya cilik nyenil ngene lho. Mujane kutil, Pak. Weteng tok iki. Mulo kok jar glimbir ngene. Dicucuk pitik kok mati. Nek kali sing endang niki Mas Wahyo niku ora ditanggu. Calon-calon. Kae apik lho. Bayi kok dicucuk pitik mati cacing apa piye jane? Lah ketoke sampean niku ngenyek kok ketoke. Mboten kok ora ngenyek. Oh kowe ngomong sak nyatane kok. Nek kali Mas Wahyo. Karo Wahyo sing endang. Mboten dadi kok. Nyapa kowe karo sing endang kok ketoke gelo. Gelo Mas aku. Aku iki karo diganti karo DI miskrame ping 14 lho Mas. Iya. Wah, lah. Jane iki kucing apa piye jane ngono. Kaya ayu-ayu wae. Tenan Mas. Lho piye to? Dene sekarang aku wis ra gelem pisah. Lah ning kene ndek ben ya ditau dikencani ning hotel karo sing endang. Lah, karo sing endang. Nate to nggih pas teng Rembang mriki kencan. Nggih. Neng kula dilebokne teng Restu niku lho. Hotel Hotel Restu. Heeh. Lah terus sesasi niku ora diapa-apake. Dia bar lo di kayak hotel plek tau dia lu ngoto, gua tak balik, aku rasa balik, sawulan, aku yang bayari hotel dia tu mas. Bosok ya karepmu, no. Oh alah kebanget tenan. Tenan, orang kebayar mulai terus gak ransel sandangan wedok di. Ransel apa nganggu pakaian jaran kok. Nek kali sing ngegong mangun. Nek karo mangun. Patutan pinten? Nek niku mesra niku kali. Nah nek kali niku rada lumayan Mas niku. Mesra. Ya niku nggih anu glunak-glanuk ngoten kese ora ndayani ning wis to tenan lho. Mengke sik mang gemujeng mangguyu. Nggih. Untungmu kaya bar mangan pitik lho. Wong lipenan kok sak untu-untune ini kak. Wong edan apa ora enak. Kaya pampir. Lah iya. Cangkeme kaya bar mangan pitik entah. Lah. Nyenengi iki yo ngenyek, sindir kok vampir. Untumu ku lho sing marahi digosok sik. Nggih ditilapi piye. Tukane rempelas apa piye? Anu, dikemu, kemu ngangge banyu laut engko, dikemoni sik. Ya jelas ora iso. Waduh. Nah, diunake sik. Piye sih? Nah. Ya, piye ayune piye, piye piye. Sindir kok jemotos nggih. Wah, jan. Jemebles. Heeh, nganggo wedake Mbak Muriah keto tayu. Wedakku dhewe ayu lho. Wedakku Sari Ayu lho kok iso. Piye? Sari Ayu, Mas. Sari Ayu ki mongko marai kuning ki kok gak kuning. Iki tak ganti, Mas. Apa? Sari Puspa. Malah obat nyamuk. Aku lho kena penyakit gemar menggambar. Demam berdarah. Nah, kok gemar menggambar? Demam berdarah gemar menggambar. Dijajal suarane Makan Bucange. Sinden napa penyakit? Lho sinden. Lho. Sing kula dereki panjenengan iki ra nembe sak menika. Sampeyan ra generasi dalang, generasi dalang-dalang sepuh pun iki. Swargine Kinarto Sabdo sampun kula dereki. Weh Mbah Narto nggih. Lajeng Pak Gondo Darman Sragen, Pak anu Gondo Bono Ndolopo Mediun. Pak Harjunadi Nganjuk. Pak Sakri Mediun. Niku ra wis almarhum kabeh to kuwi. Panjenengan niku sindian pagebluk ngoten. Oh, lami lo. Ayo nduk. Nyuwun karo kanca-kanca nelayan dilarung ben slamet wae nyanakake sedekah bumi. Engko ndak anu ndase diketok dikek ngarep prau kae. Terus anu praune diwak tek. Mas, sampean kok yo kejeron men to. Kok terus cilah diketok lha nek raup piye? Yo ora usah raup. Suarane dijajal. Dicobi. Sinden nek dirubung laler ngalor ngidul nggo sapu tangan. Nggih. Sinden sinden ora kaya barang. Ngalor ngidul dirubung laler, jangkir nyinden kok. Kabeh-kabeh dibutel kresek. Laler iki ngrubungi. Ya mak. Ora kok berwangsalan. Ngenyek. Wah, suarane. Padhe napa nembe bobot? Tak saking mriki ketingal bobot napa mboten saged wong aku wis setiri lho Mas. Wah, niki sing bendul niki tumor. Tumor. Berarti ngisore anak tumor kuwi. Ngisore ya bendul iki. Tumor ning mana nyenil ngoten lho. Oh, niki nek mlaku mung nggih mlaku unine kok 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 kok.
Mula kok wirani ya jendel. Lah mula gawa sapu tangan mawon niku ra dhuwur jindan kali ngisor. Mane. Kone akeh ni weng. Jane aku ki sindian bosok apa piye? Mboten mung trimo laler niku tawondas barang kerubung. Masak sindian nang karo. Kaya bar kaya sindian bar tetak. Tapi Pak, nek meneng niku jenengan anu, jenengan. Nek sindian-sindian nang kula mawon rapet damis lho. Nggih. Ambakno wong lanang disawang kok iringan rak ketok ramping. Lah ki wong wedok pating bedhoso asal kok gembol jati. Lah niku nek nek pas kendel ngeten iki to, kan mireng kene niku ra enten suarane kremek-kremek niku ra kaya dirubung napa niku rayap wonten lho. Lho jero niku gereng kok Mas. Nggih. Go lungguh niku. Sampeyan ra mboten ngertos to. Kula pasang batu. Dadi jero niki mun kobong dipasang batu. Lah iso sone batu nintek ngorok. Sinden kok. Oh, gene gelek lho. Gene iki pas-pas. Diomong laler. Eh sing gampang lek guyu ngampek ditutupi. Ngenyek. Jelok kono. Jangan macam-macam kowe. Jane dhek yo ngesir aku gak tak layani, Mas. Iya. Rumangsamu cilik kok nantang aku. Tak kipate wis mencelat kok dudu. Ada kaya hampu-hampu. Kan lajeng ngersakaken lagon menapa? Nggih pun sumangga, kersanipun badhe. Lah kowe arep nembang apa? Badhe ingkang klasik menapa? Abdere klasik saged. Nggih. Apa kowe ngletak ditahlili? Menika langkung prayogi. Kowe ngletak terus tak undangke wong-wong. Saiki ketoke sampean karo dalange kok kompak men karo Mas Agus. Ya, biasane ra ngono iki biasane iki. Saman iki boloku iki biasane iki. Saiki lha wong ngerti nek enek gamelan ya kowe iki nembang kok ngersake sing opo? Sing ora diiringi gamelan. Gamelan kok lho. Ngersake napa kaya sinden laris-laris opo? Poso wae kaya tanggapan to Mas, Mas. Pirang dina? 30 hari. Lho. Posoe kabeh leren kowe tanggapan opo? Tanggapan no Mas. Tanggapan opo niku? Nyindeni wong traweh. Lho. Oh, jan pancen Indian uang terawih uang jumu ijajan tajil neng masjid ya kere pun cobi rumien suara ini anu badengi anu nyewun menika ular kambang waduh saget ular kambang pun malis ular kambang lho ular keket lho niki rak bangsa niki wantol mula niki enten KPT ya lah niki niku enten wisane lho lho niki enten KPT lah niki nek jegur laut bleng lho mentas ten ngisornya ting wah kepiting penus eh sing akeh iki keting Mas. Nyumpel nang kene. Keting nyumpel nang kene. Batine iwak iki kok enek karang bolong. Sampeyan roh iwak keting mboten? Iwak keting. Iwak keting niku nek enek wong nongkrong plung nuk kruyuk. Lah niki lagek nongkrong iwake nututi lho. Lah niki wis teko omah iki lho kok jeneng nututi. Mergo enek nyiprit saiki no diuber. Enek turan saiki ditutne keting kok. Mula kok ndek ben jagongan jebule iwak iki ngomong kula dereng. Dilokas terus. Mula niku ra dicobi sik. Nggih, suarane. Iki Pak nyetel ngekek lho sesuk mesti. Nggih. Anu apa? Anu kula dikulo kreasi cakepane cocok apa? Dikremasi. Dikremasi niku diobong tintak dene. Kaya Cina mati niku lho. Bujang iki saya-saya kok sedurungan kaya Pak Kolik to kita. Apa Pak Kolik nular ngono kok piye ya? Wis sedurungan iki awake kok tetak kono. Nek kok tak takoni to. Heeh. Hah, nembang koni. Enggak ditembangke. Art nembang gending apa? Ular kambang. Ular kambang. Oh. Cepi, ora usah sedakep to. Kok sedakep. Lah sedekepke besok enek swayahe rak ya disedakepke. Kok saiki kowe ngene pengen ndang budal opo piye? Rumah saya kok ngene kok kunyih-kunyih. Lah wong nyinden kok mesti ngene. Sok nek wayahe kowe ki ra disedakepke. Ora mungkin nek kowe mati kok dadi ngenekne. Apa nek mayit. Lah wong mati sombong. Kucope melimpa. Kok kuwedi men larasane. Jenengan kudu sing sabar lho ngadepi sing kendang. Oh, nyulayani ora dikendangi. Kapok kowe tenan.
Ayo. Oh, beres-beres nggo. Apane? Ngene bar tak lewek tenan. Lewek teleh, mangge. Dapat kucupe melan mergedis janda yang aku dapat coca ini kayak tadi ular kambang kaya anak dua anu to apa anaknya digondol gendruwo to anak sendane ayu-ayu ngene iki ya digameli apik nek kowe kotekan ngene kae apik kok. Lah kotekan iku men kanca-kanca kerawitan kepepet lho. Heeh. Iki kowe dibutuhne toprak kono lho jam-jam siji. Iya. No kon ateh anase. Dadi dulu-dulu lah. Ya. Cuman edan wong tu. Oh, dicilekke. Ora pipe. Kerekle ora wa wanci bani prawane nangis nangis wae marga wedi marga wedi karo manuke yo Buntute sing akeh wulune nanti goyang ser ser aduh penake buntute sing akeh wulune nanti goyang ser ser aduh penake buntute sing akeh wulune goyang aduh penae terus terus ayo terus terus dadi iki ora sida bayangan sepengi utuh ngono kotekan terus kowe iki dibonusi kudune matur nuwun dikek iturah kok ora bersih ora enak Mas nggih ta bucange biasane nek wis suwuk wis kowe iki ditambahi kudune matur nuwun ditambah ngene ya ora enak nek gendeng iki ditambah-tambah enak wae saking kowe sing goblok kadane numpak bis ditambahi ora penak seri medul lajeng mau ditekani Yuwono ngantuk mereka ya rapi kudune matur nuwun piye wong bar blasen kok matur nuwun bar tanggapan kaya Surabaya arep mulih Tuban lah kok iso mudun lasem iki nek wong keturon alah motor keturon terus numpak bis nek mriko jurusan Tuban mudun babat dadi sedina iki ya kruwira wiri tok ngene iki kebangetan. Nggih, aduh sampun sae sanget. Matur nuwun Bu Cange. Nggih, dipun sade mboten bah niki bah kula mentase. Badhe sampean tumbas to? Nggih. Alah ampun badhe dituku nelayan mriki kok. Weh, nggih napa? Alah di air keras. Nggih den-den wong ngemis kok coba. Sedo kok nemen-men to kok di air keras iki lho. Sing goblok ora krungu iki kowe kuwi. Apa? Arep diparingi dhuwit uang kertas. Oh, nggih. Matur nuwun. Kaya ngono kok aku basa. Dibae ya padha. Niki wonten napa? Mbah tembuti, Mbah. Nggih. Kerokan radek radek gerah. Oh. Nggih, Mbah. Sabar, Mbah. Nggih, Mbah. Anu Mbah Kayat. Mbah Kayat ngono. Marayo. Gumoh, pirsa niku gumoh. Iya. Marai jane meng sehat roh iki lho. Sehat. Roh kowe Mbak Kayat masuk angin. Malah masuk angin. Jan kok arepe pripun to? Munek-munek. Lah kula niku jane tambane wong masuk angin lho. Kula niki ra antangin. Ana gel ngemplok kula wis mari. Gua apa? Gua apa sikile nyengkal kok. Saking grup nelayan nyuwun perahu layar. Kagem Bapak Sumani Toha saha masyarakat Pabian Tasikagung nggih prau layar
Nggih, monggo. Saged mboten Mbak Endang karo layar. Sapa ra? Sing Anglia numpak aku rembayar. Tak suwek cangkemmu lho, engko. Kurang ajar iki. Iki sing nyatetne Mas Mangun. Anglia numpak prau layar. Kowe wong piye lho? Numpak aku ora mbayar. Wis nyatetne Mas Mangun. Karo ta? Oh, ditepakke awake dhewe. Wong. Anglia numpak prau layar kok Anglia numpak aku ora mbayar. Ora mbayar sing sudi sapa? Kowe iki ngono karo iwak, kowe larang iwak. Kok iso lho bucange? Nggih. Kowe iki karo kanca-kanca nelayan mudun teko laut, iwak sing diadahi kae. Kuwi larang iwake timbang kowe. Kok iso, Mas? Lah iwake dipikul dinyang wong dituku, kowe dipikul enek wong nuku. Sapa sudi kowe nuku? Ya wong bosok ya dipikul. Mas sing sing delok lepas soparane. Dipikul. Kok dadak. Seneng lah. Ayu, gembira. Niki mengke pun ngomong kali kula engko omongno bucange gara-garane sing suwi rong jam aku arep joget sak kateku. Oh nggih, beres. Wong panggunge bawera men. Sampeyan aja anu tumbak dicucuki. Tumbak cucukan kok tumbak dicucuki. Niku nggih niku karep kula nggih ngoten niku lho. Iki sampean mesti sanek dagelan nganggo. Pripun? Anglia numpak aku ora bayar. Wis ta delengen nang ora. Maka kalau ngabarin enten nih. Ora tau gawe nih, nenek wong gawe terok nih. Ini bodoh. Terok nih rapas. Dan nembang. Monggo, perahu layar, Tatos. Joget no, mungkin dangdut tok. Dangdut yo. Gembira akhir-akhir apa jadi sekoro hati yang numpak perahu layar ingin dimonitu ke pahil wisoto alon perahu nebunaka tiap juga banyu wonten dawuh Gusti. Piye ayo padha dalaran jebul kae. Apa kuwi? Kuwi apa? Jane rak mari kangen ora ngerti jenenge. Jebul kae. Malah jebul kae wadan. Nyenen remen mboten Bu Endang. Remen sanget. Remen sanget mriko jantenan kok.
beda karo biasane niki jan. Panggonane Bawera. Insyaallah ndonga bareng-bareng sakwise sedekah laut rejekine kadang-kadang nelayan ingkang ana kene saya akeh lan akeh entuk iwak sok taun ngarep ben iso nimbali awakmu maneh. Ngono. Amin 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 nggih. Njing ben kula timbal aku. Heeh, kuwi arep ditimpal sok ben. Li. Timpal tapi li ngono lho. Kok irih menomong kok ora iso ketimbali timbali kok timpal. Panjenengan beksa nggih saged. Lha lah pripun? Kulino ta nek niki joget apik, nembang apik, sembarang apik. Nggih. Mboten namung ler kambang tok tok di Sureman klasik hebat. Napa? Oh, niki nek kan pocong wo. Pocong. Anu nane. Oh, anu pocong. Sing pocong sing pocong ketoprak apa ketoprak kuno, pocong ketoprak kuno sik. Pripun? Bapak pocong. Ya, nggih. Mas Fahya. Anu nane kok dhuwur men to. Ditinting kendang. Wes, niki nggih bocange iki ya sengkring lho. Piye? Tindingan kok kendang iki kok enak. Untune abang neh. Repot cangkem iki nek guwing dilipeni mesti elek. Lah nggih to. Nah di nggih nggih. Nang dindi wong niku nek sing sumbing dijahit ben rapet. Wong niki utuh disuwek lho lambene. Wajane linggih dinglek cilik karo ngedep. Kaca ya pas. Apik kali tameli deng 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 deng. Nggih panjenengan kula niku lek ketek lho ora apa-apa to. Duaku lho. Innalillah. Masa birin. Wong sabar. Ya kasing Allah. Aku sih sabar, Mas. Sampeyan yang lutubane lagi teko laseme payu sampean iki. Aja kereng kaya kaya kereng kaya kereng-kereng men ora ngono lho. Sabamu Solo lho. Iya, Mas. Aja macem-macem lagi teko tepur wae dadi ngono kono dadi suwike wae. Ngono. Pak pocong. Bapak pocong. Waduh. Nek dak-takno jogetane pripun? Cepeten iki. Kecepetan. Oh, nyune sing alon Mas Rahyo. Bapak pocong niku sing alon. Delang tak yo. Iki iki sindian tuwek yo, Le. Ngono aja mok padake ngendangi sabetane Bayu. Iki mok getne Rama kaya Bayu, sesuk aku sing nambakne. Ngono. Oh yo, nah, omong nek ora. Omong terus lho. Arane kaya prewangan. Nesu yang kosek ta wong aku ki rak genahne ning wah. Kajenge kompak. Ngoten lho. Nggih, nggih, nggih. Pak pocong. Bapak pocong. Oh, alah. Piye? Wong angel lho, sinden ayu iki angel. Angel. Pancen risikone wong ayu iki yo ngene iki. Alah, alah. Dikel cepetne jere kecepetan nek kowe mung piye. Ngene lho. Nene nanu delang tak. Oh, nggih. Kan piye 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 piye. Nene nane delang tak. Nggih. Ning nane delang tak. Yo yo yo. Bareng cah ning nane. Ya yo. Delang tak. Yo. Nene nane. Iya toh. Kowe iki nembangmu kuwi lho. Latah lho. Bapak pocong. Bapak pocong delang tak. Dan bisa apik, Bang. Apik kuwi wis. Jos niki, Pak. Piye? Nuwun sewu. Panitia sedekah laut Rembang monggo gongso kang dipun sewu menika beto wangsul kemawon. Lho, la kok iso nyapa? Apik panjenengan mriki mboten dipun ginakaken. Lah cepet sikap kalian tutuk sedaya. Dadi niki mriki karepmu ki bayangan langsung ngangge niki ben sesuk ben bosok kabeh. Ora ngono. Karepe. Oh nek kowe mun Bapak pocong gong dituthuk bareng. Nah. Oh nggih. Okay. Oh, Bapak pocong nutuk gong tutuk bareng. Gamelan tabuh bareng. Masya ngomong ora iso to. Ha sing ngerti sapa ora ngerti. Bapak pocong. Jan. Loh, iso apik banget nggih. Wajan. Pocong ate kaya sajen. Kaya ingkung nggih. Piye? Hebat sangat semantan penjenengan Pak Endang. Niku sampun piye to? Kaki angele di iram to ya. Ngeten lho nek. Bapak pocong nggih wiwit king bonang terus anu niku nyurut ijen-ijen terakhir gong ngoten lho. Susul sinusul. Nah, ngoten lho. Ijen-ijen terus terakhir gong. Gong. Oh, lha ora tau. Sing jelas kowe iki nek ngomong sing kanca-kancake minder. Bapak
bojong. Eh, ae mriko. Ape. Oh, ripun wis dituruti. Jos ning. Lele, aja dolanan gamelan tak jenenge Pak Anom ya. Nek yogane teko seneni lho ya. Angel taman iki nggih nyambut gawe lho ya. Ya, bagus ya. Napa? Le, no, samina. Aja dolanan gamelan ya. Niku astane ngoten apa wis setruk to. Kok wis ngene iki apa wis? Mbok ya sing luas. Lah kok iso ngene iki jan. Iku ya jeru lho. Kowe arep nusul Mas Pujo apa piye kok wis ngene iki? Lah kae ngono senam kok. Masuk sak omah kok ana sing. Ngene. Gah, yo tenang. Ya, dadekke. Dadekke. Pak Bocong. Gah. Pak Bocong. Tutu watu, tutu gunung. Soko tanah Prembang. Pocong lek antrono susure kawar-kawar. Kuwi apa? Senggaan susure kawar-kawar. Sing mayang ki nuwun sewu ABG generasi muda. Aja saru nek omong. Saru apa susure kawar-kawar? Iki Cik Joko kok kowe muni apa kowe sing terakhir? Susune kawar-kawar. Yuh, yuh, susur. Kok susu? Apa iki ABG? ABG. Anak baru gede. Nyela gedhi mah. Jan. Jan. Iblis tenan kok. Kok sampeyan ya marahi jare ABG. Loh, tegese iki bocah cilik remaja urung krama. Urung kramane malah padha ae. Krama karo urae padha ae. Ya ora nek iki sitok iki ya ora kok kaya anakmu ae. SMP ngetengi gurune. Wah, kowe. Pancen bangga, bangga. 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 Bangga no, Mas. Sebab napa? Ngetengi. Pertimbangane goleke. Walah. Sing pucung sing alus ah pucung sing Simon pucung sing ketoprak niku lho. Lah niki ra wonten ibu-ibu warang ngono. Nggih dimanfaatke gunake enten ngelmu iku. Sing ngono ki. Iya, Mas. Pucung kuwi ta? Pucung kuwi ta? Aku toprak ku iso lho. So. Gunane apa melok wahyu budaya ngampe ambruk. Ora iso pucung kebiangeten kowe. Bungkus sithik. Mas Wayo, ngendek. Sikile sing rapet ngene lho. Rapet. Lah ngendek. Ngendek lah. Dingkluk sithik lah ndang ah. Ha. Kadhe kaya sepeda motor to. Gah, pucung. Nane ngelmu suarane kurang dek ngelmu kurang dek ngelmu kurang dek ngelmu malah hilang mah iki opo oh berarti wani arep macan iki cecek wong tuwek sambar ndelap ngene iki lho bucange saestu sumpah iki cerita ora goro. Anak kula mentil jenenge Guntur nu ora amandel. Oh nggih. Iki serius, mentil iki pirang-pirang dina wae panas amandele niku nemen. Lah tekok ten mriki, Mbah. Ngene iki amandel popo ya, Mbah? Lah ndelok suaramu. Sing gedhe, Mbah. Mbah, kurang gedhe karo ndingkluk. Serius niki lah mentil kan ndingkluk kalih kaya ngeten iki. Iki opo to, Mbah? Lah kok dhewe jawab manuk le. Wong tuwek sambar telu mentile gelo atine sak yaene. Pancen. Lah ngono kaya manut. Lah kene musuh wong edan. Wis ngakoni dhewe. Wis
Aduh, jangan. Wes pun matur nuwun lho. Aku rek sing ngelokke wis ngaku. Wong aku edan dhewe. Ayo. Ngilmu iku pamange satria aku. Pite. Sik. Kowe aja ngrusak panggung lho. Rusak piye to Mas? Iki tanggapane larang. Larang aku ngerti mamu sing ngatur aku kok pitu. Tanggap larang-larang kok pamong satria aku kok pitike pun. Satria aku kok ditone pitike. Pikirmu kowe apa piye? Nano bapak pucuk cangkemmu medep neng dhuwur. Wah. Pasar satri wujud. Cangik rejane jaman sawise ana apa wujutan ingkang kaya ngene, besok desa kene tak jenakne desa Bendolan. Desa Bendolan. Alah Gusti. Bucange. Gandeng ngene untune akeh, tak jenenge kali untu. Gandeng kene kecut kabeh jenenge kelekan kali untu. Malah dilani. Lho, wis. Wis badar. Lah. Lah. Kate lampune nek mati. Padange yang ngene kok. Padang goblok. Lampune mati. Lah mripatmu ketutupan kualik lho. Ono. Oh, neng ini malah kaya brimob. Semua barisan. Wes. Masuk. Melane. Arek banyol apa? Ate semua barisan. Keduk asale saka tela berarti duduk engko bayaran piro kadang bah piye piye kula mboten ngobongke lho kadang 50 ndas rumo sing ngobong teh aku ngobong dhewe lho ya yo kanca-kanca adi nek kancane kobong suwon nek sesuk selamat langsung lapor langsung lapor panom sesuk gumira seneng nek enten anu sing kobong terus anu raine iku langsung nek aku ora dirai kok malah wis plonggo gayer niku lho raine ngono malah nggih Mbah nggih Mas Andirana sampun sawetawis anggenipun sami gegojekan mangke disambung gara-gara nggih mangke sambung gara-gara waktune umber dereng Sandirana kiprah oh nggih Sandirana edan nggih mengke Sandirana slulup laut terakhir saking mriki jegur mriku biur ngoten mengke saya hebat ora Mas mosok nganggo ngono mosok lakon nganggo ngono mosok wayangan nganggo jegur laut. Ini apa lho? Masa rasa nangis. Perjanjian. Rasa nangis. Apa? Kabar. Pokoknya tak obong ate besok. Oh alah, jangan pun gitu. Ripon ini gue mesti getun ya. Getun. Nyapa kita liane si Ake? Hingga mudun lambene ditapui jambul karo kapuk itu. Oke. Itu isih akeh tunggale anu bedak putih pon kae terus dadi kliwon isih urung metu kok metu. Iya. Eh, kobong wis. Ora terus montor kene. Benda mati ngono. Rujak-rujak lu. Ayo. Ayo. Cita-cita terus ke pernah. Dari sih oke. Tuh sewu. Oke. Kulon nyumun Sinom Parijoto rumien. Wah, gue ambekan. Sinom Parijoto. Ini biasanya Pak Anom Medun terus Mas Bayu munggah. Munggah. Lagi Mas Bayu ning kono. Nah, Mas Bayu Medun. Heeh. Lah sing munggah sapa? Mas Trianto munggah.
no toko prayok di sinomke. Monggo kula nyuwun Mbak Arjutri sinom pari joto. Duk, apa? Neng buri gue mesti dicatet nggak sih ngurung apa nanti. Thank you.